الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين. Mulai nanti malam, nanti kita setelah witir baca tambah doa 1. Coba sampean tulis. Ini ijazahnya dari Habib Salim Syatiri yang tadi kita sampaikan di WA Pondok. Doanya itu Allahumma barik lana fima rozaqtana. Soalnya ngeleh. Allahumma atli' hamzah ta lam ain atli' Allahumma atli' pun alaina Allahumma atli' alaina lailatal qadri Allahumma atli' alaina lailatal qadri koma al-azimatal qadri. Saya mengharokati sesuai dengan i'rabnya, makanya macane ra ngono. Al-azimatal qadri, koma fil yaqdhati wal manami. Fil yaqdhati wal manami. Titik. Jadi nek maca Allahumma atli alaina lailatal qadr al-azimatal qadr fil yaqdhati wal manam ping 7 ya, semoga dengan barokah ijazah dari beliau kita dapat fadilahnya, keutamaannya Lailatul Qadar, dan beliau sudah mengendikan kalau itu ijazah ammah. Jadi siapapun yang menangi hidupnya beliau, dan kita semua termasuk orang yang menangi hidup beliau, kalau mengamalkan otomatis sudah ijazahan, Dalam hal seperti ini sudah biasa ulama-ulama mengijazahkan secara ijazah ammah. Bahkan ijazah ammah hanya ada yang ijazah ammah yang tidak terbatas oleh zaman dan waktu, itu ya ono. Tapi rata-rata nek meni ijazah ammah yuk semua orang kaum muslimin yang zaman dengan beliau. Dan juga ternyata Syekh Ali As-Sobuni juga seperti itu, mengijazahkan semua kitab-kitab beliau, semua riwayat-riwayat beliau bagi kaum muslimin yang menangi sezaman dengan beliau. Syaratnya adalah tetap akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah, Asy'ari Maturidi. Itu jelas dalam wasiatnya beliau, ada, nanti saya share, silakan nanti kalau ketemu kitabnya Al-Imam Ali As-Sobuni bisa diambil faedahnya. Sampun wis kecekel tulisannya. Mulai nanti malam baca itu. Bentuk fadilah Lailatul Qadar. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti ya. Qala al-muallifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. La budda ora kena ora ki wates napa pas, harus dan pasti. La budda ora kena ora lil insani kedue manusa. Lil insani kedue manusa fil wusuli ing dalem tumeka. Fil wusuli ing dalem tumeka ila sa'adatil akhirati. Marang pira-pira kebahagiaan akhirat, yaiku swarga. Ila sa'adatil akhirati, marang pira-pira kebahagiaan akhirat, min amroini saking rong perkara. Min amroini saking rong perkara. Ahaduhuma utawi salah sijine amroini. Ahaduhuma utawi salah sijine amroini. Al-hidayatu iku hidayah. Al-hidayatu iku hidayah wa taufiqu lan pitulungan. At-taufiq itu pertolongan. Wa taufiqu lan pitulungan minallahi saking Gusti Allah Ta'ala. Minallahi saking Gusti Allah Ta'ala wa huwa lan utawi ahaduhuma.
wa huwa lan utawi ahaduhuma bimanzilatil ghaithi iku ngenggon-ngenggoni panggonane udan. Bimanzilatil ghaithi iku ngenggon-ngenggoni panggonane udan. Ngenggon-ngenggoni panggonane udan alladzi sifate alladzi kang yusibu kang tumiba apa alladzi yusibu kang apa ya? Yusibu kang tumeka apa alladzi nggih bener. Yusibu kang apa mau aku mana nih? Kena apa alladzi? Kena apa alladzi al-ardha ing bumi. Tumiba kena monggo. Yusibu kang tumiba apa alladzi al-ardha ing bumi. Wasani lan utawi kang kaping pindho. Wasani lan utawi kang kaping pindho as-sa'yu iku berusaha. As-sa'yu iku berusaha ilallahi marang Gusti Allah Ta'ala. Ilallahi marang Gusti Allah Ta'ala ala minhajil istiqamati netepi ing atase cara istiqamah. Minhaj metode atau manhaj metode. Ala minhajil istiqamati netepi ing atase cara kang istiqamah. Wa huwa lan utawi athani bimanzilatil harsi iku ngenggon-ngenggoni panggonane nandur. Bimanzilatil harsi iku ngenggon-ngenggoni panggonane nandur lil ardi kedue bumi. Lil ardi kedue bumi. Wa ta'ahhudiha sekedap sing penak artine ta'ahud iki ta'ahud memelihara betul. Wa ta'ahhudiha lan ngrumati al-ard. Wa ta'ahhudiha lan ngrumati al-ard bima kelawan barang. Bima kelawan barang tahta jukang butuh apa al-ardu. Tahta jukang butuh apa al-ardu ilaihi maring ma minal bidri bayane saking wineh biji-bijian apa ya? Apa istilahnya nek wineh iku? Benih ya. Menabur benih, sampean juga jangan terlalu gampang menabur benih-benih. Wa tarbiyati lan apa mupuk ngoten iso menumbuhkan mupuk. Wa tarbiyati lan mupuk wal hifdzi lan jaga. Wa tarbiyati lan mupuk wal hifdzi lan jaga. Wa tanhiyatil mu'dzi lan nyingkrehake perkara kang rusak nglarakake. Wa tanhiyatil mu'dzi lan nyingkrehake perkara kang rusak utawa nglarakake ing apa mau? Bumi. Ila ghairi dzalika marang liyane mengkono-mengkono al-madzkur. Ila ghairi dzalika marang liyane mengkono-mengkono al-madzkur. Pun saya terangkan dulu. Jadi kita hidup di dunia ini itu intinya sudah kita sepakati secara maklum dan doruri bahwasanya dunia niku mazra'atul akhirah. Dunia niku berarti hanya untuk tempat peristirahatan sebentar menuju perjalanan yang panjang. Istilahnya dunia niku transit, rest area. Rest area niku selawase tah boten selawase. Rest area niku yo mene selawase ku yo entek duitmu nganggo pipis tok ya rest area. Sampeyan tahu dolanan tekan rest area ta ora iki wong desa-desa iki? Dalan tol iku ana rest areane, mlaku sing adoh ngono sekali-kali mlaku sing adoh ngono lho. Engko ana rest areane, tempat peristirahatan perjalanan. Iku rest area. Lah, begitu ketika di rest area itu kan intine kita cari
tambahan, mungkin jajan, mungkin cari kacang, mungkin cari minuman untuk menemani perjalanannya kita ke tujuan. Sama dunia juga seperti itu. Rest areanya orang-orang yang mau menuju akhirat. Makanya aneh ketika di rest area malah dia gila di situ. Nah, ketika di rest area dia malah mau lungo. Wah, aku enak dok kene. Manggone di mandune WC wis enak misalnya kayak ngono. Yo, orang manggon WC enak gue turu kepenak misalnya. Wis engko gue turu kok kepenak. Ya biasanya rest area niku rada resik daripada pom bensin ning jobone rest area ki. Wah, terlalu enak dok kene. Dan kebanyakan orang-orang itu seperti itu. Rest area itu gak ono sing elek gitu. Rest area kok elek nggih bangkrut mangke kan ngoten ya. Rest area kok pasti bagus. Penampilannya, tapi kan morot nek duit kan, karena penjajan rest area tetap kebutuhannya uang itu lebih banyak. Makanya dunia kok coba anggap koyok panggonan terakhirmu kamu bermuara, ndak, masih ada muara yang jauh lagi, yaitu tempat tujuan adalah akhirat. Maka nek tertipu, itu bahaya kayak ngono iku mau. Nek tertipu dengan rest area, dia terbuai oleh rest area itu tadi, ya akhirnya nggih ngoten niku. Apa yang terjadi pada dirinya, apakah dia akan beruntung di sana? Ndak ada. Sana rest area itu bukan tempatnya. Dia nggak memiliki hak atas apapun yang ada di rest area tersebut. Pom bensin dia duwe, ora duwe. Indomaret ning rest area dia sing duwe, kan ora duwe. Nasi gandul ning rest area apa dia sing duwe, ora duwe. Kabeh tuku. Nah, makanya doanya kurang ana sing duwe ini coba Gusti Allah. Maka kata beliau, kata Imam Haddad, la budda. Seseorang itu harus memiliki dua sangu untuk mencapai kebahagiaan yang hakiki di akhirat. Dan sangu ini adanya di dunia. Sangu iki ana ning donya. Kelewat donya sithik alias mati, iku berarti ora ana, paham ya? Wis entek jatah. Karena di rest area itu dunia iki kesempatan itu betul-betul dicari. Apa itu yang pertama? Al-hidayatu wat taufiq. Untuk menuju akhirat harus punya sangu, yaitu petunjuk dari Allah dan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau enggak dua-duanya ini enggak dapat, cuman salah satunya, itu kurang. Kok iso kurang? Uang untuk hidayah. Tapi ora gelem amal soleh. Karena ditakdir Gusti Allah ora gelem amal soleh. Sempurna ta mboten hidayah. Mboten. Kemungkinan mlebu neraka dhisik lah intine. Aku iman tapi aku gak sholat ngono misale. Kira-kira mosok ora disiksa kan ngoten nggih. Makane ketika ada orang punya keimanan, mungkin ceritanya sudah masyhur, wong sing duwe iman aning atine wonten hidayah setitik dari hidayahnya Allah, dia iman sama Allah, tapi kok dia ahli maksiat, kemungkinan besar dia akan digoreng dulu di mana? Di neraka. Selamat tah mboten berarti akhiratnya. Kepleset dhisik ya, kepleset, tapi gak suwe-suwe, gak selawase. Begitu juga sebaliknya, wong ora duwe hidayah tapi dia diberi taufik, pertolongan oleh Gusti Allah melakukan amal soleh yang banyak misalnya. Apakah bermanfaat amal soleh? Wong ora duwe iman. Ora duwe iman masalah. Ora duwe iman kok ngamal soleh. Kayak Cina-Cina ngono iku melu korban yo melu, zakatan yo melu zakatan, bola apa tembunge muni zakatan deh. Sing nampa yo nganu merbot-merbot masjid biasanya ya. Atau kiai-kiai ini masjid itu. Makanya orang-orang seperti itu ya nggak dapat apa-apa, dapat taufik tapi nggak dapat hidayah untuk apa. Makanya hidayah, taufik syarat mutlak. Dan kata beliau apakah bisa dicari? Wa huwa minallahi ta'ala. Itu murni hak asasi milik Allah Subhanahu wa taala. Makanya bisanya hidayah dan taufik itu memang kita bisanya meminta kepada Allah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, saya minta hidayah, at-tuqa, at-taqwa ya Allah. Jadi memang perlu diminta. Terus perumpamaannya hidayah dan taufik dari Allah itu seperti apa? Bimanzilatil ghaithi. Seperti halnya hujan yang deras membasahi bumi. Udan niku iso diatur tah mboten? Coba kowe nyeting udan di remote. Aku tak udan kok gini Pondok Al-Fatah tok misale. Siliyane aja udan. Iso ta mboten? Gak iso. Bahkan nek misale ana wong sing ngaku-ngaku iso gawe hujan buatan, itu pun kalau sudah menjadi hujan dia juga gak bisa kontrol ya.
nggak bisa mengkontrol hujan tersebut. Artinya ketera angin, paham ya? Dia nyeting tak dokok gini sawah kene jebule sawah sandinge sing kena hujan. Ora iso nyeting karena ketera angin. Itu pun dengan syarat-syarat yang jelimet ketika mau bikin hujan buatan, kudu mengawinkan apa lah istilahnya. Apa saya nggak begitu paham, pokoknya intinya ngono motor mabur munggah dhisik, kemudian menyemai benih-benih yang ada di sana, kemudian yo nek megone kandel, nek megone tipis engko yo rak dadi, kan repot lah pokoknya. Masih butuh Allah Subhanahu wa taala. Makanya hidayah dan taufik itu kaya udan sing ora iso dikontrol tekone. Ora iso dikontrol tekone karena kita nggak bisa mengkontrol datangnya, maka kita minta. Kita minta sama Allah, ya Allah kita minta hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, syarat yang untuk menjadi orang yang bahagia, as-sa'yu, wis untuk hidayah, wis untuk taufik. Wis untuk hidayah, wis untuk taufik. Maka yang kedua syaratnya adalah as-sa'yu ilallah. Berusaha sekuat mungkin untuk menuju Allah Ta'ala. Beramal sekuat mungkin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala minhajil istiqamah. Garis bawahnya. Ala minhajil istiqamah. Dengan cara istiqamah. Nah ibadahnya mau kelunyuk-kelunyuk tok. Coba-coba. Sesok coba yang poso Daud. Besok poso Dalail. Coba besok Senin Kemis. Itu namanya coba-coba. Bukan istiqomah. Ketika amal tidak istiqomah itu biasanya niku mboten langgeng. Awalnya coba-coba enggak ketagihan. Ibadah ku modelnya coba-coba dan pada akhirnya enggak ketagihan, ya. Karena iku sampean kudu ono betul-betul satu sangu, satu gaman lah, satu pegangan yang bisa buat kita istiqomah. Sampean punya Al-Quran berarti istiqomah deres. Sampean gak iso deres berarti istiqomah sholawat. Kan ngoten kan gampang-gampang mawon. Sampean gak iso sholawat, gak iso apa, ya wes minimal istiqomah rotiban. Kan ngoten. Berarti ala minhajil istiqomah. Maka kata beliau, usaha yang seperti ini ibarat di dunia pertanian, biman zilatil hartilil ard. Kamu usaha seperti itu bagaikan kamu sedang menanam benih-benih tumbuhan yang ada di bumi. Wes entuk udan karek ndokok winahe. Nah, terus bagaimana setelah itu? Wa ta'ahbudiha bima tahtaju ilaihi minal midri, dan merawatnya agar bumi ini selalu subur. Ngerawatnya biar istiqomah iku. Nek ana petani kok dang-dang tek le mara ning gene sawah, kira-kira medal ta mboten niku pantune. Kira-kira metu ta ora iku parine. Kan mboten ya. Makane sawah itu juga bisa jadi subur, juga harus ada usaha dari petani. Begitu juga keimanan atau akhirat. Akhirat itu akan berbuah ketika kamu sendiri merawatnya. Berarti butuh istiqomah. Makane kok sampean iso istiqomah rotib yo nek pondok nek ning omah iku jenenge istiqomah. Tapi nek ngene omah nek ngene pondok iku sregep, tapi nek ngene omah kok boten. Luweh-luweh nek ngene pondok ora pati sregep krana ngantuk. Ning omah ora blas. Iku berarti bener-bener gersang iku. Tanduran akhiratmu gersang, tidak ada buahnya. Nah, semakin banyak merawatnya dirumati temenan, nanti hasilnya kan bagus. Begitu juga wat tarbiyati wal hifdzi, menjaga amalan tersebut biar istiqamah, dan watan hiyatil mu'dhin, ini yang penting, dan menghilangkan segala bentuk hal-hal yang merusak keistiqomahan tersebut. Saya masih ingat waktu itu dulu saya punya amalan ketika di Madinah niku ya wis maulidan niku mawon. Maulidan kali mau rotib tinggine wingking makome Kanjeng Nabi. Pernah siji dina krana final Liga Champion apa ya? Nek rak salah ya, final Liga Champion. Muncul ketemu Barca katanya. Waktu itu tahun piro aku lali, bo final bo semifinal saya lupa. Yo ngono. Jadi sing awale mangkat Masjid Nabawi bar maghrib iku krana final, iku malah mangkat golek kafe. Mangkat golek kafe karena dulu nonton barengnya itu di kafe gitu. Sak porsi ku bayar 10 real boleh 15 real kayak larange pol nonton bareng oleh 10 real. Yo ngombene banyu putih ora kopi. Terus habis itu kan awalnya istiqomah ya, artinya biasanya ning Nabawi kok iki ora.
Kalau kita orang-orang yang kuat sambungannya kali Kanjeng Nabi itu mesti ini eman ya. Ninggal Kanjeng Nabi demi bal-balan. Itu sama seperti sampean niku. Jadi ngono. Bar nonton champion niku ya delalah ya ati merungsung, terus ati kemudian rasanya galau dan segala macam. Delalah hari berikutnya. Hari berikutnya saya pengen tobat. Ceritanya kan ngono, bar nonton bal ku tobat. Orang karena maksiat sing temenan ku mboten cuma syahwah mubahah iku asline. Tobat, mangkat delalah ya Allah Gusti. Angkutan ki wangel rak karuan. Sekaline entuk mandeke rak kira-kira. Gawe emosi wong bayare larang sisan. Biasane wong 2 real ki jaluk 20 real. Wah emosi aku. Wah aku hati rak tutuk-tutuk manggonane jek waduh. Akhirnya tekan Nabawi biasanya bar maghrib iso tekan Nabawi, iso nderek salat maghrib, iku isak jam 09.00 lagi tekan Nabawi. Aku ngene, wah adab iku untungnya adab nang Madinah yo ora nang Indonesia. Rada isin kan nang Indonesia kerti santri-santri kan ngoten. Dadi rasane ku bersalah betul ketika sudah bisa istiqomah ternyata tergiur hanya karena bal-balan. Karena Liga Champion niku tok ya Allah Gusti. Jadi ngrasakno betul ya. Terus saya anggaplah perjalanan saya yang lama ini. Padahal mau 7 kilo loh. Mangkat bar sadurunge maghrib kok tekan Nabawi jam 09.00 ku kena apa kan ora diuter-uterno Gusti Allah kan ya ora bakal masuk akal kira. 7 kilo kan cedak. Ngono kok ya ora tutuk-tutuk. Saya anggap ya udahlah itu kafaratul dzunub alias Kanjeng Nabi enggak mau menerima saya kalau saya belum suci istilahnya gitu. Wah tekan kono nglentuk akhirnya keturun dengan Masjid Nabawi ya maulidan sedelok terus keturun pun. Ya ono ceritalah setelah itu tapi ceritanya apik intinya gitulah. Intinya ayo wis ngerti bahwasanya Kanjeng Nabi itu lebih mulia. Wis ngerti Kanjeng Nabi ku luweh apik. Kok krana bal-balan orang mangkat Masjid Nabawi. Dan itu juga saya punya dalil untuk itu harusnya sebenarnya yaitu zaman sahabat itu Kanjeng Nabi pernah khotbah terus pas ketika tengah-tengah khotbah ning pasar iku nek cara kene iku ana barongan lah. Ana ya mesti dadi barongane sapa iki kayak barongan kaya wong dangdutan lah kasarane wong orkesan ana wong mantu ngoten ya. Ana wong mantu. Nah, ngono iku para sahabat itu tegel ninggal Kanjeng Nabi sing lagi khotbah. Kanjeng Nabi lagi khotbah ditinggal lunga. Terus ditakoni, "Lho kita malah meninggalkan aku menuju yang hal seperti itu." Nek jenengan bendinten kepanggih ngono jarene. Nek niku kan jarang-jarang jeneng Nabi pisan pindho mboten bendina ngono. Dadi kalian jenengan iku bendina nek karo iku rak bendina ya Allah. Ya sahabat ya ono sisi manusianya juga. Ya ala kulli hal intinya sampean kalau sudah tahu mana yang hak, mana yang batil, mana yang bisa mengantarkan Anda kepada akhirat, mana yang mengantarkan Anda kepada kesesatan sesaat, maka sampean itu sebenarnya untuk hidayah, wis iso bedake. Nah, tinggal hidayah ini perlu dijaga dengan amal soleh. Kowe entuk iman tok tapi ra ono amal soleh, nggih eman. Nggih eman, mboten ibaratnya duwe banyu udan tapi bumi minum tandus, enggak ada hasilnya. Paham nggih? Faharthul ardi mongko utawi nandur bumi. Faharthul ardi mongko utawi nandur bumi duna ayyusibah tanpa yen to ngenani ing ardun. Duna ayyusibah tanpa yen to ngenani ing al ardu. Sing ngenani apa asailu apa aliran banyu, ora banjir, aliran. Asailu apa aliran banyu. Ana uniku lara wa ta'abun lan kesel. Wa ta'abun lan kesel bila hasilin kelawan tanpa hasil. Bila hasilin kelawan tanpa hasil. Wa isabatu saili lan utawi ngelekake banyu. Wonten mawon gampang. Ngenakake banjir ngilekake banyu. Wa isabatu saili lan utawi ngilekake banyu, mengalirkan air. Laha marang al-ardu. Laha marang al-ardu. Ma'atarkil harthi sertane ninggal nandur. Ma'atarkil harthi sertane ninggal nandur. Idha'atun iku sia-sia.
Idha'atun iku sia-sia. Maka komentar terakhir kata beliau, close statement, beliau mengatakan kalau ada orang menanam buminya tapi tidak kemudian tidak diikuti dengan menyirami dengan air, maka sesungguh usahanya untuk menanam tersebut hanya sia-sia dan menjadikan dia capek, payah, kesel, ora ono gunane. Nandur kok ora diileki banyu. Nandur kok ora diusahani disiram nganggo banyu. Niku jenenge sia-sia. Begitu juga mengalirkan air tapi enggak ada tanamannya. Iku maksudnya piye? Arep gawe kali, tak arep gawe danau, tak arep gawe apa. Nah, itu juga idha'ah, namanya sia-sia, malah buak-buak banyu. Nah, makanya itu juga seperti itu, sampean duwe iman tapi nek boten diiringi amal soleh sing istiqomah, iku nggih imannya yo sia-sia. Artinya alias nanti yo ning akhirat kepleset dhisik mlebu neraka. Begitu juga sebaliknya, sampean duwe amal soleh temenanan tapi ora duwe iman yo malah neraka selawase. Fataufiqu ini fataufiqu mongko utawi pertolongan. Fataufiqu mongko utawi pertolongan minallahi saking Gusti Allah. Minallahi saking Gusti Allah kal ghaithi iku kaya udan. Kal ghaithi iku kaya udan. Laisa ora ana lil abdi iku tetep kedue kawula. Laisa ora ana lil abdi iku tetep kedue kawula fihi ing dalem taufik. Fihi ing dalem taufik madkhalun utawi panggonan mlebu. Madkhalun utawi panggonan mlebu. Wadzalika lan utawi mengkono-mengkono taufik. Huwa hiya taufik. Wadzalika lan utawi mengkono-mengkono taufik huwa hiya taufik al haqiqatu iku kang aran ilmu hakikat. Jadi seperti yang sudah saya terangkan kata beliau, taufik pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengertiannya taufik itu apa? Pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba agar hamba bisa melakukan ketaatan. Kuwe iso taat iku karena beri taufik pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kamu menjadi ahli wiridan iku hakikatnya mendapatkan apa? Pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan ini loh namanya taufik. Bahkan kata beliau ketika taufik dari Allah Subhanahu wa taala itu bagaikan hujan, tidak bisa dikontrol oleh siapapun. Tidak bisa dikontrol oleh malaikat, tidak bisa dikontrol oleh nabi sekalipun. Ya. Dalam riwayat yang masyhur, pamannya saja Abu Thalib ya, dia sudah kalau memang kita pakai mazhab yang masyhur ya, Abu Thalib itu kurang hebatnya apa le bela Kanjeng Nabi. Kurang hebatnya apa beliau itu berusaha memastikan keamanannya Rasulullah ketika waktu di Mekah dari gangguan kaum Quraisy. Itu pun enggak mendapatkan hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa taala, dan dalam riwayat masyhur dikatakan paman Abu Thalib kapundhut dalam keadaan non-Islam. Apa manfaat usahane? Apa manfaat usaha-usahane Abu Thalib dia mengamankan Kanjeng Nabi untuk diri Abu Thalib sendiri? Kalau dalam keadaan ini enggak manfaat kan? Enggak manfaat sampai diceritakan Kanjeng Nabi minta dawuh apa itu? Ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba itu apa? Juz 10 ya. Wa makana. Ayolah. Wa makana li nabiyyin, enggak boleh nabi minta ampunan bagi orang-orang musyrik walaupun orang musyrik tersebut ijek keluarga. Nyatane nabi mawon ora iso njalukno hidayah. Yo njalukke tapi gak bisa memastikan, mesti untuk hidayah kan mboten saged. Dan waktu itu juga minta Abu Jahal dan Sayyidina Umar. Jadi Kanjeng Nabi meminta salah satu dari Umaroin istilahnya, meminta agar ada yang mendapatkan hidayah. Ngoten enggak dua-duanya yang enggak dapat, yang dapat cuma satu, Umar bin Khattab. Begitu juga kita sering dengar cerita
temurune abasa watawalla. Kanjeng Nabi itu betapa pengennya sekali beliau untuk memasukkan penggede-penggede, pembesar-pembesar kafir Quraisy agar mereka masuk Islam. Tapi sing mara wong wuto, sing mara wong wuto, sing iman iki malah abasa watawalla diplengosi. Karena harapannya besar agar orang-orang yang pembesar-pembesar tersebut bisa masuk Islam. Nyatane nggih mboten saged. Makanya sekalipun nabi, sekalipun rasul nek ora jatahe untuk hidayah nggih mboten entuk. Karena hidayah dan taufik itu tidak bisa dikontrol oleh siapapun. Kata beliau, laisa lil abdi fihi madkhulun. Sama sekali hamba tidak punya hak intervensi. Interupsi, ya Allah interupsi, hidayah niki paring mboten saged. Interupsi kok hamba, ring pangeran ning interupsi nih, mboten saged. Nah, itulah yang dinamakan hakikat. Hakikat wis ngono iku, wong iki iman, hakikate Gusti Allah sing gawe. Wong iki kafir, hakikate Gusti Allah sing gawe. Misal Gusti Allah ndadekke kafire Sayyidina Abu Bakar, iso ta mboten? Iso, tapi wong Gusti Allah kepengene ngersake bahwasanya Abu Bakar itu termasuk iman. Nah, itu sing main hakikat. Kalau sudah tahu seperti ini, hakikat semuanya yang terjadi itu ada hakikatnya, yaitu Allah yang melakukan. Maka kita menjadi hamba itu enggak bakal menyalah-nyalahkan orang yang bermaksiat, enggak bakal menyalahkan orang yang kafir. Karena kita tahu siapa dalang di balik semua yang terjadi di dunia ini. Jadi wong taslim gitu loh. Nampa piro-piro alhamdulillah aku selamat. Ditakdirno dadi wong sing selamat, ditakdirno dadi wong untuk hidayah. Wasa'yu wal ijtihadu, wasa'yu lan utawi usaha. Wasa'yu lan utawi usaha wal ijtihadu lan tegese usaha temenanan. Alladzi kang huwa kang utawi alladzi kang huwa utawi alladzi bimanzilati hartil ardi iku ngenggon-ngenggoni panggonane nandur bumi. Bimanzilati hartil ardi iku ngenggon-ngenggoni panggonane nandur bumi. Wa ta'ahutiha lan ngrumati al ardu. Wa ta'ahutiha lan ngrumati al ardu ilal abdi marang kawula. Ilal abdi marang kawula. Wa huwa lan utawi as-sa'yu wal ijtihad alladzi ngoten wa huwa utawi alladzi wa huwa ulan utawi alladzi kasbuhu iku penggaweane alladzi kasbuhu iku penggaweane alladzi. Kalau dalam istilah lain af'alul ibad, penggaweane atau perbuatan hamba. Wa anhu lan saking kasbuhu wa anhu lan saking kasbuhu yus'alu den takoni sapa al abdu yus'alu den takoni sapa al abdu wa alaihi lan ing atase kasbuhu wa alaihi lan ing atase kasbuhu yujza den wales sapa al abdu yujza den wales sapa al abdu wa dzalika lan utawi mengkono as-sa'yu utawa alladzi monggo wa dzalika lan utawi mengkono alladzi huwa hiya alladzi asy-syari'atu iku aran syariat. Asy-syari'atu iku aran syariat. Kemudian seorang hamba as-sa'yu ketika dia bisa mengusahakan, berusaha dan dia bersungguh-sungguh dalam amal soleh, maka itu sebenarnya bagaikan bimanzilati harthil ardi, seperti dia sedang menanam, bercocok tanam di lahan sawahnya atau di lahan buminya. Maka usaha yang dilakukannya seorang abdu tersebut, amal-amal yang dilakukan dengan sungguh-sungguh oleh hamba tersebut, itu namanya kasbun. Ora kasbon, kasbu, al-kasbu. Al-kasbu itu apa nek cara bahasa Indonesiane utawa cara bahasa Jawane iku penggawean. Jadi ini yang mana dalam dunia tauhid dikatakan khalqu af'alil ibad. Itu hamba punya hak atau punya usaha untuk menciptakan perbuatannya
sendiri. Hamba kok bisa menciptakan perbuatan sendiri, tidak lain tadi hakikatnya adalah apa? Allah Subhanahu wa taala. Tapi di dunia ini dia dituntut untuk usaha. Maka kata beliau itu namanya kasbu. Dituntut untuk usaha, kok dia berusaha, maka hasil usahanya itu namanya kasbu, perbuatan. Atas dasar perbuatan inilah hamba itu nanti yus'alu, pada akhirnya nanti dia ditanya. Wa alaihi yujza, dan karena perbuatannya inilah dia akan dikasih pahala. Dan itulah yang namanya syariat. Jadi wong iso nglakoni syariat hakikate sinten sing damel? Gusti Allah. Tapi syariate sing nglakoni sinten? Seorang hamba. Makanya kita juga seperti itu. Wong iso kafir hakikate sapa sing gawe? Gusti Allah. Tapi dia kafir melakukan perbuatannya itu siapa yang melakukan? Hamba. Walaupun hakikatnya mau balik sing Gusti Allah. Jadi ana hukum hakikat, ana hukum syariat. Dan sampean juga jangan bingung. Sampean juga jangan bingung seperti ceritane Nabi Musa karo Nabi Khidir. Nabi Musa sama Nabi Khidir, Nabi Musa Nabi PNS, Nabi syariat. Tapi Nabi Khidir Nabi freelance, ya. Nabi sing hakikat tidak terbatas oleh aturan istilahnya. Karena Nabi Musa terbatas aturan. Syariat, ada yang dipegang. Wong dalam perjalanan Nabi Khidir tiba-tiba merusak kapal. Syariatnya yang merusak kapal kudu ngijoli. Nabi Khidir emoh. Karena mainnya hakikat. Nah, main hakikat. Ternyata di balik situ ada raja yang zalim yang ingin merebut apa? Kapal. Itu hakikat. Nah, Nabi Musa kan gak ngerti ini iku kudune didandani. Begitu juga ketika Nabi Khidir tiba-tiba membunuh anak kecil. Nek cara syariate Nabi Musa, lho kok bocah cilik ora salah apa-apa, ora dosa apa-apa kok mbok pateni. Dosa kowe nabi dosa. Nabi didosak-dosakno karo Nabi Musa. Pripun? Nah, ternyata di balik itu ada cerita bahwasanya ini anak takdirnya nanti kalau panjang umur justru mengajak orang tuanya mlebu kafir. Iku pun mboten masuk akal melek. Makanya dalam hal ini kita yang kita kedepankan apa? Tetap syariate. Ojo nganggo hakikat. Hakikat ngeri, bukan makomnya kita. Awak dhewe dudu nabi. Wong nabi ngerti hakikat mawon oleh kaya Nabi Musa ya. Wong nek sampean kok ngaku-ngaku pengen hakikat. Ya, kayak itu sing kemarin tak critakno ana sing ngaku-ngaku wali iso ngarani kiai sak kudus untuk kartu kuning, kartu merah saka Gusti Allah. Main hakikat itu jenenge. Nah, saya nggak tahu itu hakikatnya benar atau ora, tapi secara hukum syariat kita nggak bisa membenarkan hal tersebut. Wong dohire amal soleh, wong dohire yo mulang ngaji, wong dohire yo ngimami, wong dohire yo ngrumati pengajian karo majelis. Kok diarani dosa? Kok diarani ahli maksiat? Nah, iku nek cara syariat mboten bener. Makanya kita tuh mizanu syariat itu betul-betul harus dipakai. Jangan sampai pakai yang hakikat. Dini ono hakikat, itu kenapa kita perlu hakikat? Biar kita itu juga enggak gampang untuk menghukumi seseorang yang tidak sesuai dengan apa yang kita kira. Paham nggih? Jadi untuk kita sendiri tetap memakai kacamata syariat. Jadi ojo ngaku-ngaku hakikat awak dhewe iku dudu waliullah, ojo ngaku-ngaku hakikat. Ora arti karep kowe ngaku ora salat tuh, wong aku salat mau Jumatan ning Mekah. Kowe ora Jumatan nang mbok. Ora, aku Jumatan ning Mekah. Mekah karo kene jateke petang jam. Wis salat aku wis salat ojo mbok takoni. Wong gak petang jam komunis wis salat Jumatan. Nah iki kan cara syariat pun mboten masuk akal karena 4 jamnya kita lebih dahulu daripada 4 jamnya Saudi. Lha kan ngoten, misalnya ana wong ngaku-ngaku aku wis salat Jumatan ning Mekah mau. Wah, aneh iku bento banget iku. Bento gak masuk akal, gak masuk akal. Makanya kita tetap syariatnya dipakai ketika menghukumi nahnu nahkumu bidzawahir wallahu yatawallas sarair. Kita menghukumi secara zahirnya saja. Ketoke ngono yes ngono mawon, tapi ojo diyakini temenanan. Ojo diyakini temenanan. Karena enggak semuanya yang kita lihat itu Allahu yatawalla sarair. Allah yang tahu rahasia-rahasianya. Misalnya sampean kok nangguh wong kayak Habib Qadir misalnya. Habib Qadir itu pernah suatu saat kok kayak rak salat. Ada orang yang bareng beliau kayak gak salat. Ternyata di tempat lain benar-benar ada orang yang diimami sama
Habib Qadir. Ngoten niku pun hakikat lah siji syariat ngomongnya. Yo syariat yo hakikat. Karena syariatnya beliau di depan kita koyo gak sholat ternyata di sana sholat. Lah sing kira-kira sing asli sing ndi kan ngoten genten. Kira-kira sing melu kowe ku sing koren apa asli Habib Qadir kan ngoten. Wis pokoke ngoten-ngoten niku kita syariat kita terapkan pada diri sendiri, ke orang lain jangan kenceng-kenceng ngoten lho. Syariat A yo A, B yo B, untuk diri kita sendiri harus kuat, tapi untuk orang lain jangan terlalu kuat. Bisa jadi mereka punya masuk-masuk terselubung. Itu bisa dikaitkan dengan peristiwa sahabat sing ngucapke ndek murtad tapi atine iman. Iku kan mesti main hakikat niku sebenarnya. Zahire wong sahabat ini murtad apa enggak? Ngakoni ono nabi sak badane sak liyane Kanjeng Nabi Muhammad. Murtad ta mboten? Murtad, zahire murtad. Tapi untuk orang lain enggak boleh orang lain menghukumi sahabat ini wis kafir, enggak bisa. Ternyata tujuannya apa? Menyelamatkan dirinya sendiri agar dia karena dia masih punya keluarga, masih punya anak yang masih kecil. Kan iku cerita iku masyhur. Iku wis main hakikat. Makanya yo hakikat dicekel tapi aja terlalu kenceng sampean. Tapi nek kanggo syariat kenceng ora apa-apa. Ana wazinu bil qistasil mustaqim dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Semuanya ditimbang dengan timbangan syariat. Semuanya ditimbang dengan timbangan syariat. Kok misalnya nyelewah saka syariat, maka jika nyelewahi iku saka awak dhewe, iku tidak bisa dimaafkan. Tapi nek nyelewahi iku saka wong liya, harus perlu penafsiran. Jangan-jangan hakikatnya dia itu ada seperti ini, seperti itu. Paham nggih? Terus waqala radhiyallahu anhu ad-dunya bimanzilatil badiyatil makhufati. Tak terus nonton dua bu ya dah. Dua bu ini bisa dua pertemuan. Wallahu a'lamu bissawab.